sing kuat gagah sing gagah lanang diteke ayo tak usahake nduk disawang wong akeh ayo sini anu do mulya ngapa to nangke iya cek kurang buri ayo aja ngono ngisi-ngisi iki wong lanang diteke niken sekrupe kendo sekrupi apa baut dok entang teko kan aku kadung kowewe wis ngono peten aja ceblok pokok aja ceblok piye wong iki engko nek ceblok gelungan kok glundung malah ra lucu kok kowe ngadeko kadung PW domongi kadung penak ngene aku ya kesel iki sing diantu-antu penonton jutaan iki tiada lain tiada bukan hadirnya sang primadona sang idola nek cara tembunge iki idolane arek-arek utawa idolane cah-cah nah idola genduk Niken Salindri langkung prayogi katuran nggih iya monggo Pak ingkang murba nggih monggo nduk Niken Salindri kepareng minggah wonten panggungan yo Cok di sepoti Cok yo genduk Niken katuran minggah wonten ing panggung paring panglipur iya ora mikasi mugi berkah Allahumma amin penontonnya pada senang wayangan di jalan talent insya Allah tadi mualek disambut nganggo mercon eloke Mbak Niken ngeten iki lha pripun Niken tekoe sing awal banser 10 Niken bareng kula sing teko ngawal hansip loro do muni malinge kecekel ya aja meri kok menungso duwe kabejan siji pati loro jodoh telu ayu papat pangkat 5 donya kabeh menungso duwe kabejan Mbak Niken munggah sepote lok kembang api jedul meneh kula munggah jego kikirik wau ora masalah rezekine dhewe mangga lho niki genduk sampun wilujeng dalu Sugeng dalu Bapak. Nggih, selamat malam. Selamat malam, derek tepang. Nggih. Kula Niken Salindri saking Kediri nderek ajar nggih, Pak. Nggih. Bilih mengke enten salah klentune kula nyuwun pangapunten. Nggih, ora masalah. Ning karo dalang tuwa lho, Nduk. Nggih, Pak. Jenengan paring asma Pak Alek. Pak Alek. Nggih. Lah kula kinten niku pas ngejep kula niku to. Niki mengke dalange sinten? Kula ngoten to. Sing gadah damel namine Pak Pak Bayu. Pak Bayu. Nggih. Pak Bayu kan sing ngersakne kula piyambak niku sinten Pak Bayu piyambak. Sinten Pak dalange? Kula ngoten to. Niki namine Mas Alek ngono. Kinten lek ganteng enom ngoten to Pak. Kula kinten lho nggih. Kula kinten. Lah terus niki wae kula nggih mriki to Pak. Nggih. Kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki sumpah demi Allah ceklek deglek iki tenan. Kok ceklek deglek. Tekese tenanan. Tenanan iki. Aku terus tekone nggone Sela. Iki jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan anu sing nanggap Niken Salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono. Iya ki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku ki sik enom, sik bagus ngono. Nggih mboten napa-napa. Lah jenengan kita sik bagus. Aku biyen yo bagus kok. Nggih ning keterak ireng ngoten malih mawon. Enggak masalah, enggak masalah. Asline. Ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni, Pak. Salim riyen. Tepangan riyen lah ngeten kan malih cetha. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya. Ampun disuwi, Pak. Ampun disuwi. Ora tak isui.
telung dina ora tak isui. Wangi to, Pak? Heh? Wangi. Heeh, jajal wah salaman begitu. Karo sapa? Karo awakmu. Iya, coba to. Lho. Kak. Piye to? Piye to piye? Heh? Piye? Nak kono genah ambune iki tak. Ambune niken iki ora iso ilang 7 dina 7 wengi, Pak. Sepuh Ning bareng kowe sing saliman nak. Salim sik karo niken coba. Coba. 7 dina 7 bengi iki ora ilang. Coba Pak, mumpung sik anget, Pak. Ah, wangine Casablanca. Iki parfum luar negeri. Luar negeri. Original. Salim ya, Bu ya. Iki Bu Yatni. Loh, fresker. Iki fresker apa balpirik ya, Bu iki? Antarane fresker karo balpirik. Sudah, masa perkara salim kok yo. Wangi ya, Bu. Iya. Cantik. Nggak boleh gitu. Salim dulu. Alhamdulillah anak kita. Ya wangi jane. Ya wangi. Loh, kayak apa, Nduk? Kayak apa? Kayak kecing-kecing piye ngono. Iya bener. Bener. Goro-goro bar salaman karo kae mau Nduk dadi. Rumangsamu aku kok anggap peceren ngono apa piye kok? Ora keringetku karo keringetmu iki dadi siji ngono lho, Pak, dadi. Oh. Ngoten niku. Oh iya. Kayak iki ora tuwek, Nduk. Kayak iki Siapa sing ngomong tuwek? kamu lah, lho, Alek ternyata tuwek. Ora, aku ora ngomong tuwek. Aku ki ngomong tak kira enom ngono lho. Asline yo nom. Terus Ketok suwek ki Kok suwek tuwek? tuwek kok suwek. urusane oke. Mas Gareng, Nun. aku arep takon karo sampean. Napa dawuh? Nyuwun sewu, jenengan upama pengin jangan, pengin olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing nom to, Pak, nek dienggo olah-olah. Lah nek diki santen, Dienggo mbot, diki santen. nek santen sing tuwek, nek Nah. dienggo mbothok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah, upama gedang kuwi legine kuwi mau nom apa tuwek? Tuwek. Nah, kene ngerti. Ngerti. Berarti sing tuwek Enak. enak, sing nom Ora enak. nah niken iki nom apa? Tuwek. Nom. Ora enak. Ayo ngene yo. Iya, sampean muni ra enak mbok pangan dhewe. Nggih. Kok iso? Nom ora enak. Ngawur malah sing tuwa iki kisut. Apa iya? Sing nom sik energik. Oh. Masa nak tuwek kisut. Nek perumpamaan iku ora iso digawe padha. Nek sing mau ki hal buah-buahan, nek genduk niken ki seorang manusia kok. Iya. Oh, yes ngono kuwi lho, Nduk. Dalang nek tuwek ngono kuwi, Nduk. Masa manusia karo buah dipadane ya ora iso. Lek pengen rujak kae ya, Pak. Rujak cingur. Kae gedange tuwek apa nom? Gedange nom. Lah, nom kan enak lek gedang tuwek ora nyonyot kabeh. Rujak ya. Jangan bung kae. Nom apa tuwek? Nom. Nom. Lah coba jangan ori sak bonggole sak barongane. Gelem ora? Aku ora nyokrok kabeh ning lambe. Monyor tenan ku. Oh, kabeh iki enak sing enom, Pak. Dadi nggon-nggonan ya. Nggon-nggonan. Jangan disamaratakan. Iya. Jangan disamaratakan. Jangan pilih kasih nom tuwek, kabeh milih nom, Pak. Nggih. Menyapa dulu Nduk Niken kalian para pamirsa. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh, sugeng midhangetaken, sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa ing dalu menika. Matur sembah nuwun sanget kagem Pak Bayu. Sampun menyeluk itu. Nimbali kula kalian Pak Alek kalian Pak Dek garangan ayo gareng aja garangan aku nek dilokne garangan nesu aku lha kok iso aku iki luwak udu garangan kok Pak Dek gareng nek dilokne apa-apa nesu ya. Tralala, semoga sehat selalu panjang umurnya, pikantuk rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah ora lokak ning malah kebak, mugi-mugi seger waras, awet leh momong anak putune. Sampeyan ngerti Pak Bayu sing endi? Pak Bayu nika ayo ndang ingkang sing ndi? Endi ayo nika setot jempolku lagi goleki nek jempolku mandek lak yo ngono-ngono ayo Pak Bayu wis dilunasi lho iya wis dilunasi kok ora ngerti nah iki lho mosok sampean pisek to
Iki lho jempole lagi golek iki lho, Nduk. Ya. Lah, kita emangnya wis ngene-ngene. Pak Bayu. Lah, ketok untune tok. Lenggon petengan kaya. Iya petengan. Sehat selalu, Pak E. Amin. Ya, amin. Sehat-sehat selalu. Wah. Nggih, Wah, kuwi jenggoten to. Tekun mangibadah kok, Nduk. Betul. Heeh. Heeh. Kuwi jenggot. Nggih. Oh. Mbok kira apa? Lah tekan kene jero abut kabeh. Ndak patek ketok kan min 2 mataku, ndak patek. Oh, min 2. Nek sing muni wong ayu ki wis ora apa-apa, Pak pokoke. Ndak terlalu terlihat. Nanti Pak Bayu diaturi munggah yo, Pak De. Oh iya cocok. Nanti iki sing berkompeten sing nanggung hidup kita untuk keluarga dan kru untuk 3 hari ke depan. Ya, Pak. nanti Mas Bayu, Mbak Lurah, Mbak Lurah Seguan ke Parang Mingga. Nggih, Nggih. Nembang sik, Nduk. Nggih, nembang. Sing diantu-antu marang sagung para pamirsa, kadang YouTuber semono uga, Nduk, didongake sehat selalu. Nggih, amin. Lancar. Menika saking Jawa Tengah ugi kepo atas sanget. Oh nggih, enten sing saking Sragen niku bapake selalu hadir setiap niken Salindri pasti hadir. Nah. Sehat selalu, Pak. Jantenan elok nika. Elok. Nggih. Iya. Nah. Monggo niki kula tuh. Kayak nabrak kene ra yo? Apa toh? Nabrak piye to? Sepur nek jalure dhewe. Oh, Wong ke sepur liwat nggon kono kok. Enek jalure dhewe. Sepur kok menggok nonton wayang iki. Pak Kerinasa nggih, Pak. Nggih. Rinasa sayaka rasa Anakmu wedok sing SMP ke yuk suarane yuk wis ngene iki. Pengestunipun, Pak. Pengestune piye? Dereng. Nggih. Ya wis rampung leh sekolah. Malah pun rabi kok, Pak. tuh SMP iki. Non. kae sing tau dolan karo aku kae Heeh, Nduk. masa Ya ora apa-apa. Lah jare kabare meteng. Loh, sing ngomong sapa? Onda anak baik-baik kok Fitnah nek ngomong anakku meteng, malah wis nglairke kok. Walah. Yo. Suara dipersudi ya Mas Gareng. Nggih. bosen ah Nah. Piye to, Dek? bosen Lah kok bosan? Lah kok bosen? lah kita itu ndak ada kebiakan apa gitu loh mbok bawa karo jalan-jalan apa karo dirangkul apa karo digang Nah, kamu kuwi mbok yo sing duwe inisiatif to. ndak punya bodoh gitu ndak suka kuwi Nah, Aku justru menjaga harkat martabat seorang wanita. tidak nah, tidak bisa Lah, kecuali- ini dunia panggung dunia panggung. satu untuk semua Loh, CTV tahu dah ayo dang digandeng Lah aku gandeng kowe tawa, aku mangkat kok. Wah, aku ngenteni mbok tawani kok. aslinya ket mau ngempet toh Lho, aku ki asline kok Aku ora ngerti. tawa-tawa. Heeh. Aku ngono wis Roman. Ah wis kemudu-kudu jan aku lagi, Pak.
Wong kene iki menjaga kok ya. Njaluk digandrung di roman. Iya, kita roman bagaikan Romeo dan Hawa. Romeo dan Juliet. Oh iya, kok Romeo dan Hawa. Ini iki ora kaya ya wis ke Pak. Wah, patut ora patut, Pak. Iki mlaku bareng jan niken kaya mriksake mbae lanang ngene iki. Ini wong rezeki kok. Rezeki kok. Iya, ora apa-apa. Bawa. Yen bos Rina nyapa lo malah jijik aku. Kok jijik aku ki ngematke sing gagah dadi wong lanang ki sing gagah teteke ki ngene sing tak adepi ki kaya ngene ndol aku kulino sing ngadepi nang omah ki wonge mekrok ngono kok dadi iki wis dadi bojomu iki gedhi lho. Walah Pak mlebu omah ganti dempel lawang kok pripun to sampean. Alah henggal ratri Delan Kang Mas ning layar kae gambare kita berdua bener awakku lek wedaan menyatu bener lah kok kowe kaya topeng ora matuk wayahe ngono kuwi iki diwedhaki sakene kene kabeh diwedhaki ora rata aku menunjukkan lelaki sing tidak sombong nih nyapa ya kok iso mergo ketampananku tak tutup karo labur putih. Tuh, tapi aku seneng lah pas kita ketemu itu pas di pondokan itu pas sampean ndak make up itu kayak kelihatan ganteng loh. Asine. Wah, makasih. Omonganmu lek ganteng sawang. Luwih ganteng neh lek ora disawang. Oh, tak kira ngelem ganteng ternyata nek ganteng nek ora disawang. Mak ya madhepmu rono. Nah, madhepmu rono. Wis sak kecekele Pak sak entuke. Iya. Barang larang iki ya. Wis jan ya niken kaya ketanu ketemplean tekek ngene iki malah. Upama kowe duwe anak kaya niken piye? Hah? Kok upama duwe anak kaya niken? Wah, tak jaga awan sore wengi Pak tenan. Nang omah tak tutup pintune. Turu no tak tutupi selimut. Tak buka tok tak tutup neh ngono Pak. Aman tak amanke duwe anak kaya ngene iki. Tenan. Wah, anakmu ki ya kok tutup no. Hah? Kok tutup? Tak tutup apa kowe blodos meneh kok tutup. Ayo mlaku karo mlaku cahayu. Kang dulu sing kuat gagah sing gagah lanang diteke ayo tak usahake nduk disawang wong akeh ayo sini anu do mulya ngapa to nangke iya cek kurang buri ayo aja ngono ngisi-ngisi iki wong lanang diteke niken sekrupe kendo sekrupi apa baut dok entang ngadek kok kan aku kadung kowewe wis ngono peten aja ceblok pokok aja ceblok piye wong iki engko nek ceblok gelungan kok glundung malah ra lucu kok kowe ngadek kok kadung pewe diomongi kadung penak ngene aku ya kesel anu golek kanca yoga sing babak karo kowe nduk ya enggak mau aku lah beda umur kok Pak lah iya to niken baru belasan tahun ning kudune wong tuwa ki kalah rasa ning menang cara kudune lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok akeh piye carane piye cangkemmu lho maksude ngopeni para presiden lho carane piye carane ya kuwi mau nek ngene aku ra kuat carane piye Pak sikil loro no sikil maksudnya piye Pak sikil loro sikil loro kayang no Pak ngene ora ngono kuwi iki mau lah sikil siji ra kuat ya sikil loro oh ya nduk sikil loro nyah ya nyah atuh piye aku
Manut bapak to. Oh, sikil loro. Ya bener, Pak. Berarti sampean madhep rono, merangkak. Merangkak. Lah. Loh, ndak gitu. Nah. Iki sing dedeg bokonge diangkat, bokonge diangkat. Nah. Loh, ini sing dedeg, sing dedeg. Iya. Ya. Ah, ngene malah romantis. Romantis. Ada itu. Suasana koyo ning taman Ning ngono iya, Pak. Bayangke iki koyo ning taman terus iki nggon lincah, nggon lungguhan ngono kae, Pak. Niken. Dalem. Iki wong ora buk. Iki dudu tugu, Nduk. Tapi penak ngene, Empuk. Iya. Empuk. Kowe penak aku ngampet. Gak apa-apa kan aku kan oga sak jam. Lho iki tenan Nduk sing mbok lungguhi geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho. Wong dilungguh geger kok nyetrum teko ndi? Iso teko kene iki cenut-cenut. Ndasku iso cenut-cenut, Pak. Tanganmu iso kaku ya. Tangan sikilmu iso kaku ya. Lah, wis ora usah nganggo roman-romanan. Ya. Ya. Wis ora ngatasi. Ora ngatasi, Pak iki. Jamu. Sliramu. Eple. Bariki suntik. Aku sehat kok, Nduk. Aku ora perlu suntik. Jajal mlaku nih. Aku telaten minum bio moringa. Tanah liya daresnani lahir Terus ke apa, Nduk? Napa tembang? impenku nggih, Pak. Inji. matur nuwun Nduk Cahayu, wah jan luar biasa. Ini multi talenta hebat. Kita doakan Mbak Niken tetap eksis, sehat jasmani rohani. Nggih. Anu Mas Garing. Napa Pak? Ada penggemarnya Mbak Niken yang luar biasa. Oh, nggih. Ngasto Demang wonten ing Teguhan. Oh. Mbah Demang Teguhan. Ya, aturi munggah panggung. Ya. Ayo, seperti itu. Yuk. Mbah. Dereke Mas Bayu. Keliling-keliling kota, dulur kelarang. lihat-lihat keramaian
diaturke. Sugeng dalu Pak. Nggih, sugeng dalu Pak Bayu. Yo gantenge. Ade. Pak Bayu jen. Wah, iki. Lah piye? Pak Lurah to niki? Agemane batik, jin sendal hebat. Pak Bayu niki. Kopiah batik, sendal jepit. Nah, ora ketara. Sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Jan iso-isone nglakoni lho. Siji cuk, siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Oh, Limited edition edisi. gaya luar negeri. Luar Kiri biasa. kanan berbeda. Ngono kuwi nang Jakarta ya nggawa ngono kuwi ora Iya. yubumun. Ora kok wernane. Macak ben gak bayari, ben gak nambahi. Ben gak nambahi. Kula ki mboten ora nggon serampate, ora nggon sepone, Pak. Piye? Apa ngaten? Enek teleke barang kok ya ora ngerti lho, Pak. Ya ampun. Jan elak. Men ora kon nyawer jare. Luar biasa. Ben gak Ade. nyawer. Kandungannya penting sehat. Mas. Pokoknya Amin. yang penting Pasti, sehat. Pak. sampean sehat, awet gagah, awet momong anak putu, Amin. awet Untuk wis entek. ora masalah. Jeneng Kande untuk aku. untu entek niku tidak tua, Pak. Tua-tua ning klobot dhuwur tuwa ngesor modot. Wah. Pak Bayu ki masih ora ndek untu lho, Pak De. Ning duwe gingsul siji. Woi, tenan. Lha iki siji. Ya ora gingsul. Lha, Pak. Nyat keturunan siji tok. Iya, ini Pak Lurah. Ini Sehat selalu, Pak. Mbah Lurahnya juga disapa. Mbah Lurah Teguhan. Saking Mbah Lurah putih. Sadare kula. Kula Lagu napa monggo. wis Waduh. kula niki awale kanca kali Pak Bayu. Kali Mas Oke. Bayu. Tangga kanca terus dadi dulur. Jadi jane lurah niki lurah ngetrep, mengki jenengan unggahne ya. Amin. Lah niki tapi di Lurah ngetrep lurah Bejoho komplit. Oh, tapi karena niku wau golek 10.000 dulur. Niki lagi siji kula. Nah. Berarti sik kurang 99.000. nah. Dulur mawon. Nun sewu damel Mbah Lurah ngetrep kalian Bejoho. Mbah nuwun sewu Mbah. Mbah Bedoh, Mbah Ngetrep. Iki apa ganti mic apa pancen suarane sing stereo to? Guys, wis entek apa-apane ya ngono Wong kuwi. dino. Entek sak Tapi suarane. patang dino nyalami tamu monggo. Wah, saking grapyake kentekan swara. Garek triple tok ya, Pak. Lah, ora pandang sendale, sing penting tase ngoten mawon. Nggih. Mbah Teguhan anu, ah niki Mbah. Lah niki Bang Bedo kali Bang Ngetrep. Bang Ngetrep. Tetangga Lah. bisa. Elak. Mbah kuasan pun Sugeng mantu. dalu, Pak. Kedalu. Jane Cek, lah. Bapak. Hah? Monggo. Si. Oh, malah. Sungkem kula Bapak. Niki penggemar-penggemare Dik Niken. Iya. Ora Oke. demang-demang. Iya. Lah kamu punya penggemar dah? Ya duwe. Deh. Sugeng dalu Pak Demang. Kuwi penggemarmu to? Demangmu iki ke. Layak kok padha. Ya seben Pak, ya titahe Gusti. Ya. Anjir. Menika Pak Demang pundi nggih batik. Ah, nang Bedoh. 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 Lajeng menika Pak Demang. Ngetrep. Ngetrep. desa ngetrep niki. Oh nggih. Nika tasih kuwatah demang-demang Mas, Gareng. Oh ngoten, mboten Nggih. diunggah ning sisan, Pak. Nggih, niki mawon riyen. Nah, nggih. Oh ngoten nggih. Nggih. Bergilir. Iya. Kang Mas Iyan tingkat Kantun juga 3 niki wau wis mantuk kabeh. Monggo. Tapi pun titip teng Bang Ngetrep wae. Nggih. Badhe paring dawuh ngersakaken nembang menapa. Nembang napa? Anu. Nggih, Mbah ngetrep niki biyen sing bawa reksa kesan mboten kualat Nggih. niki. Monggo, Mbah. Lho niki ngumun. Nah napa? Mboten nyangka-nyangka saged panggih kalian penyanyi kondang nasional. Tambah umur. Mboten Nah. nyangka-nyangka saking Mas Bayu Nah. ngawonten pagelaran wayang. Kesempatan. Kesempatan. Mumpung kepanggih Nggih. jenengan sawer. Mumpung kepanggih. Kula malah disawer kula Mbak Niken niku kandel kula tipis Nah, napa nih sing kandel, Pak? Lah. Nggih, niki lho. Heeh. Nggih, nggih. Ngersake lagu napa? Nah. Lestari mawon nggih. Oh nggih. Niki Lestari niku kula ningali teng YouTube niku Mbak Niken niku main mboten selendang biru nggih Lestari. Nggih, Lestari nggih. Oke, Lestari Nggih, mawon. mumpung Tapi wonten kula- orjene. Buka kitab saged nggih. Nggih, saged. Kitab kan mboten ngapal mboten mika kitab. Nggih. Oh, ngrepek. Lestari. Ya toh, diaturake nggih Pak Nikan nggih. Nggih, mboten Ya, apa-apa. Lestari. Aku
jenengan apa, Pak? Kecuali Pak Demang sing teng mriki. Nggih. Pak Demang niki anu lenggarien syutinge ketutupan. Nggih. Tengandap mawon, tengandap mawon. Nah, minggah panggung malah mboten napa-napa. Nggih. Luar biasa. Nggih, nggih. Pacarku lho kuwi iki. Iya, heeh. Engko Pantesan ket mau ning kono teko nek Mbak Niken teng pundi, Mas? Lah. Kelo aku. sing ditekokke Niken. Kecintaan. Nek aku senenganku sigar nek kowe nyanyi mbek Deni lho. Wih, Oh, sigar. nyuwun sigar, Pak. Ya. Oh, nggih, DP riyen nggih, Pak. DP riyen. Ngerti ya nek kowe. Piye to iki? Sik. Tembunge niken piye mu? DP. Bapak ngersake sigar. Ngesake sigarmu. Apike piye, Nduk? DP Apa? riyen. Nggih separuh sik, mungkin malih nggih, Pak. Mengko lek lagune pun rampung malih nggih, Pak. Oh. Jenengan lunasi nggih, Pak. Pak, lah jenengan dereng malah wis Nah. nyanyi. Beh, Iya to iki kek. Piye? Hah? Aduh. Kayak demangku Hah? kan demangmu sangu lah. Demangku sangu apa ora iki? Hah? Pak, sampun lho, Pak, mboten usah. Napa to, Pak? Dan jenengan pun Lah gak sadar lah. Pinter deh. nggih mentolo kok, Pak. Sing malah sak dilunasi wiku. Pun mboten usah ditransfer mawon nggih, Pak, nggih. Wong Kiris iso to kiris. Kiris. Ah wis kiris ae. Nggih. Lah iki dijaluki apa ora ya iki Demang sitok iki? Ayo, Wis. Pak, ngono dang. Sigar nggih. Iya, Jenengan sigar. pun lagu napa, Pak? Oke, manut mawon. Oh, sigar mawon nggih. Ya, Yang oke. hot-hot aja ya, Pak. Oke. Jenengan apa, Pak? Derek. Ya, derek. Malah Sigar, penak. sigar. Oke, temonjo. Sigar to, yuk. Cinta dengan senang hati aku menerima kau bermain kau tega Kena jopon jerone wis saling padha. Nanging kono rambut pertama Ipis pertahanan hatimu Noto kalah kali masa lalumu Ipis pertahanan hatimu Noto kalah kali masa lalumu Terima kasih. Wah, tepuk tangan. matur sembah nuwun. Dilunasi tenan nggih. Nggih. Oh, nggih nggih Pak kula niku. Jane wis ora arus. Lali lho, Pak. Nah, Wis nglali ya to. Mboten napa jenengan elekne. Sedaya niki Pak nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih. Mugi-mugi kathah rezekinipun. Amin, Amin. Amin. Nggih, matur sembah nuwun, sembah Pak. nuwun. Sih. nah, Pak hebat. Bayu terima kasih. Terima kasih, matur nuwun. Wah, Pak Bayu. para Demang anjing. Wah. Kula sing matur sembah nuwun. Terima Nggih, kasih, matur Pak suwun. Bayu. Pak Dong, anjing. Khusus Pak Bayu saya doakan cepat ganti sandal. Pak De, niki wau ada tamu yang terhormat juga. Injih Siapa? Dari Madiun ada Kang Mas Sujarwo. Mas Sujarwo. Saking Nggih, Madiun. Kang Mas Sujarwo. Ini bapak saya yang ada di Madiun. Oke. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, sungkem bekti kula Bapak. Kang Mas, badhe nyanyi kalih kula nggih. Setunggal lagu mawon. Malah dijak selopel. Saestu niki mboten napa enten pamundutan napa? Nggih. Masa Kang Mas Sujarwo arep njaluk bokong semok. Anu, Nduk. Kesukaane sampean napa? Kula. Nggih, dipersembahkan untuk Kang Mas Jarwo. Sing halus-halus napa sing kasar nggih? Monggo, pokoke sing Sing halus jenengan napa sing kasar? Sing halus. Halus. Napa? Langgam napa? Ya. Langgam. Nggih, khusus untuk Mas Jarwo.